Kangso nun sewu. Dalem, nggih. Arep takok aku Kangso. Monggo yo. Sejatine urip niku napa to Kangso? Nah, iki aku seneng. Nang takon kok ngene seneng. Termasuk sampe iki cerdas ya. Level iki wis melebihi segalanya. Itu pertanyaan sing istimewa, perlu tak jawab ya. Perlu sampean garis bawahi, sampean eling-eling. Sejatine urip. Wong kadang salah paham nang kene. Bosnya jeru-jeru, lek kejeron kok malah kedelep ra iso mentah ya. Garis bawahi nggih, malih nggih. Sejatine urip iku barang sing pun turu iku ditangikne Mbak. Terus akhirnya urip. Lah niku sejatine urip sing sak bener sing dipatosi. Pun ngoten mawon. Damel jenengan cekelan nggih. Pun